adi yuswa. Sasapunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adi yuswa ing Jemuah Legi 3 Juli 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tentrem rahayu wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Para adi yuswa, jejer ingkang kita rembak manut Gusti, manut Gusti. Sakaria kalih ayat 13. Hi saking tumitah padha menenga ing ngarsane Sang Hyang, dene wus karsa tedhak saka ing pedalaman kang suci. Para adi yuswa, saben tiyang sepuh tamtu nggadahi pengajeng-ajeng, gesangipun para putranipun kedah langkung sae tinimbang piyambakipun. Pramila saben dintenipun para tiyang sepuh tansah gulawentrah nyekapi kabetaning para putra, rinten dalu tansah ndedonga kangge putranipun, makarya kangge nyekapi kabetahan nyekolahaken para putranipun. Bilih para putra punika manut nindakaken pranatan lan ngajeni tiyang sepuh, tamtu gesangipun para putra saged katata lan sukses. Punika ugi dados kado ingkang mingahaken kangge para tiyang sepuh. Sakaria kalih ayat 13. Hi saking tumitah padha menenga ana ing ngarsane Sang Hyang, dene wus karsa tedhak saka ing pedalemane kang suci. Gusti Allah ngutus Sakaria kangge mberek lan panglipur dhateng bangsa Yehuda ingkang nembe sisa amargi kabucal ing Babel. Sasapunipun pedalaman suci ambruk lan kecalan tanah prajanjen ing riki, Gusti Allah prajanji bilih panjenenganipun badhe mulihaken bangsa Yehuda. Bangsa Yehuda badhe dipun wangsulaken malih dhateng Yerusalem lan pedalaman suci badhe kawangun malih. Lumantar Sakaria, Gusti Allah ngengetaken amri bangsa Israel ingkang kapulihaken sampun ngantos balilo kados dene para leluhuripun. Bangsa Yehuda kedah dados umat ingkang setya lan wedi asih dhateng Gusti. Saking waosan punika kita mangertos bilih Gusti Allah boten namung nresnani umatipun, nanging ugi tansah ngayomi umatipun ing sadengah perkawis. Para adi yuswa, gesang kita ugi sampun dipun entasaken saking dosa lan nampi pamulihan saking Gusti. Kita sami ngraosaken berkah lan pakaryanipun Gusti. Monggo kita manut lan setya nindakaken pangandikanipun Gusti kados dene anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuhipun. Sampun ngantos gesang kita namung ngandelaken kegiatan kita piyambak, nanging monggo kita tetep fokus sumindi lan manut dumateng Gusti Allah kemawon. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amri kawula tansah sumindi manut dhateng paduka ing sadengah perkawis. Kawula pasrahaken para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Langkung-langkung para adi yuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit, sae ing griya sakit ing griyanipun, sae ingkang awrat ingkang enreng, sae ingkang lami ingkang nembe kawula pitados, paduka ugi badhe tansah paring pitulung malah kepara maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken lare-lare kawula ingkang wedal sakmangke nembe liburan sekolah, pados pawiyatan ingkang langkung inggil, ingkang makarya gesang ing bale wismanipun. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah ing tembe wingingipun para lare kawula tansah pikantuk kabingahan ingkang linangkung. Kawula ugi masrahaken kaudunipun Komisi Adi Yuswa ing Gereja Klasis Sinode
Makaten ugi kawula pasrahaken tabloid adi yuswa wasita adi lan menapa kemawon kanggih para adi yuswa. Sedayanipun menika paduka berkahi ndadosaken para adi yuswa tansah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasabat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga kita tutup pangibadah mirunggan jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Sinu jangan sedosau.